Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahul Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima ulika wal khatim lima sabaqana siril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi Aku qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bihi fid dunya wal akhirah. Wa syubhatu al-khamisata asyrata utawi cabang iman al-khamisata asyrata kang nomor 15 ta'dimu qadri nabiyina iku ngagungake derajate nabi kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cabang ingkang nomor 11 inggih punika ngegungake derajat pangkate Nabi Muhammad. Nah, ini 11 cinta datang kanjeng Nabi Muhammad. Kang 11 ngegungake derajate kanjeng Nabi. Carane piye nek ngegungake derajate pangkate kanjeng Nabi? Bi ayarifa gambare yen to weruh sapa wong ulu waqadihi en luhure derajate kanjeng Nabi. Kita kedah ngerti ketinggian luhure dhuwure pangkate kanjeng Nabi. Nabi dadi makhluk sing nomor setunggal. Nabi Muhammad dados makhluk sing paling mulya. Sang sore kanjeng Nabi sing mulya niku Nabi ulul azmi. Sing wonten gangsal Adam, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Nembe sak sore rengking sore Nabi sekawan 25 selawe Nabi. Nembe Rasul sing wonten 313 ya Nabi ya Rasul. Lajeng nabi-nabi kabeh nabi wonten 151.000 nabi. Nabi sanes.
Wa yura'i lan ngreksa sapa wong al-adab ing adab tata krama inda dikri ing dalem nalikane nyebut nabi. Carane ngeguna pangate Nabi Muhammad punika njaga tata krama nalikane nyebut asmane Kanjeng Nabi. Ya amun lawaran jenenge tok. Jadi Gusti Allah nimbali nabi-nabi niku nganggo asmane. Ya Adam kus anta wa zawjuka fil jannah. Langsung Adam. Ya Nuh, ya Ibrahim, ya Isa, ya Musa. Itu Gusti Allah teng Al-Qur'an nyebut langsung jenenge nabi-nabi. Tapi nak nyebut Kanjeng Nabi Muhammad itu mboten namine. Ya Nabi, ya ayuhan Nabi. Mboten jenenge pangkate. Ya ayuhar Rasul. Ya ayuhal Muzammil. Ya ayuhal Muddassir. Iku mboten Gusti Allah mboten nyebut namine langsung. Niki Gusti Allah apa meneh kita. Itu nganggo tata krama. Jadi umpama kita saged sowan teng Madinah umrah haji teng ngajeng Kanjeng makam Kanjeng Nabi ampun langsung nyeluk jenenge ya Muhammad isfa'lana wahai Muhammad berilah kami syafaat haram nggih boten angsal malah haram nggih itu ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul ngoten belum? Tuhan itu masuk namanya. Wasimai ismihi lan nalikane krungu asmane Kanjeng Nabi. Wa hadisi lan hadise Kanjeng Nabi. Carane ngegungake derajate Nabi meneh nak krungu asmane Kanjeng Nabi nganggo tata krama. Tata krama pun kita nak krungu disebut asmane Kanjeng Nabi kita menyampaikan maca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ana wong telu sing ora bejo. Yaiku setunggal wong sing ngumani Ramadan tapi ijen duwe dosa. Iki hitungannya wong ora bejo. Nomor loro wong isih duwe bapak ibu isih duwe dosa. Iki juga wong ora bejo. Nomor telu wong sing krungu asmane Kanjeng Nabi ora gelem maca sholawat. Semono uga nalikane ngrungokno hadise Kanjeng Nabi. Maksudnya nggih matur niki ngaji ngoten iki kan sing disampaikan hadis-hadise Kanjeng Nabi kita ngrungokno ingkang sae anggona khusus malah majelis hadis ini. Untuk pertama ini pakaiannya, nopone, penampilannya diperhatikan tenan. Soalnya ini badhe ngrungokno hadis Kanjeng Nabi, ibaratnya Kanjeng Nabi dawuhan karo awake. Wa yuksiru lan ngakehake sapa wong as-sholata ing maca sholawat wassalam lan maca salam alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Carane kita ngegungake pangkate
Kanjeng Nabi menika ngakeh-ngakehno maca selawat. Sing diwilang ngakeh-ngakehno niku beda. Jadi sedina sewengi mboten kirang saka ping 300 maca selawat minimal. Jenenge ngakeh-ngakehno selawat minimal sedina sewengi gak kurang saka 300 selawat. Imam Ibnu Mubarak cerita, jadi waktu haji itu untuk tiang nom haji itu tawaf maca selawat, sa'i maca selawat, ning dinding nggon itu maca selawat. Akhirnya ditambahkan nggon tiap-tiap nggon itu kan kudu ana dongane dhewe-dhewe. Sampeyan kok wonten selawat terus pun. Akhirnya malah cerita. Ana critane kula niki asale niki lunga haji kaliyan bapakku. Bareng tengah dalan bapakku itu lara, bareng lara terus mati. Matine dalu terus tak istirahatno ning istirahat tak tutupi kain. Esuk tak perlu diluru apa-apa kangge nguceni nafane niku tak tinggal. Bareng wis kula teka mayite bapakku tak buka, tak delok. Ternyata wajahnya berubah jadi wajah himar, ora kaya menungso tapi wajahnya berubah koyok himar. Himar itu kayak jaran yang cilik. Wah, kula sedih nangis. Piye ngono esuk-esuk didusi wong akeh malah ngene Pak rupane. Jadi ini nangis mikir-mikir nggone sandinge mayit kono sampai keturun. Sampai keturun. Bareng aku keturun niku ngimpi mangsaku ana tiyang rawuh anggo jubah putih, wajahnya paling ganteng bersinar wajahnya, terus mendekati nyerai mayite bapakku, dibuka terus diusap wajahnya. Barang ngono tak takoki jeneng ngipi mau, jeneng ngipi. Jenengan iki sinten? Aku iki Anal Mustafa, aku iki Nabi Muhammad. Wonten perlu napa? Iki ku mau aku dikabari malaikat Jibril bahwa si fulan Kanjeng Nabi niki nok fitnah ujian ninggal wajahe dadi himar. Padahal niki apa? Gawene sebelum film itu selalu baca sholawat datang panjenengan. Akhirnya aku moro, saya perlu ngilangno cobaan iki mau. Aku takut lah memangnya wonten napa bapakku kok ninggal kok wajahe dadi himar. Oh, bapakku iki duwe dosa gedhe nang. Ini iku penggaweane mangan duit riba. Tetapi wong dene maca selawat iki tak syafaati. Tak ilangno adabe. Kalau ini sering ngakeh-ngakehno maca selawat. Terus lunga. Bareng tangi Pak itu dicek ternyata wis berubah dari wajah sing asal himar jadi wajahnya menungso. Termasuk faedahnya ngakeh-ngakehno maca selawat. Dan ngoten iki memahami cerita ngeten. Ampun berarti ana mangan ribola
Agar ngake-ngakena maca sholawat. Ya ampun. Lah iki wis kedadian terus delalah Nabi memang kersa rawuh. Nabi pas nyagerno Kanjeng Nabi lan Nabi dadi rawuh mesti. Nama sholawat sing paling afdol sesuai dengan Kanjeng Nabi dhewe niki. Ma shalla alayya ahadun bi afdala min sholatil fatih. Gak ono seseorang sing maca sholawat sing paling utama kecuali dene maca sholawat karo sholawat Fatih. Iki sing sholawat sing paling utama. Iki dawuh Kanjeng Nabi, ya Mbak, iki sing sering kula waos niku namine sholawat Fatih. Ini kok ngono, soale sholawat sanes-sanese sing nyusun, sing ngrangke niku menungso. Yo wali-waline para habaib, para kiai nyusun redaksi sholawat badal, ana sholawat Jibril itu sing nyusun menungso. Tapi nak sholawat Fatih iki sing nyusun, sing rangke kata-katanya iki langsung Gusti Allah. Redaksinya itu saking Gusti Allah. Terus diilhamno diwahyuno karo Kanjeng Nabi diurupno karo Sayyid Al-Bakri. Ngene wonten sing nyebut iki sholawat Al-Bakri. Soale sing nampa diulang sama Kanjeng Nabi niku Sayyid Al-Bakri. Lan iki beda nilaine nggih sholawat Fatih sepindah niku padha karo maca sholawat sanese sebanyak 600.000. Mau sholawat Fatih sepindah padha karo ganjaran ngimbangi 6 khataman Quran. Lan sanes-sanesipun kuatah fadilahe termasuk bisa dadekno pecah ingkang husnul khotimah. Alimun nasa bi sholawatil Fatih liyamutu ala iman. Kowe do ngulangno, do ngajarno sira kabeh bi sholatil Fatih kelawan sholawat Fatih an-nasa ing manungsa. Ajarkan sholawat Fatih pada manungsa. Liyamutu ala iman, supaya wong-wong iku bisa mati nganggo nggawa iman husnul khotimah. Iki sholawat Fatih. Wayatani salajenge carane ngegungno pangkate Kanjeng Nabi. Wayatani lan nemen-nemeni sapa wong fitibai sunnatihi ing dalem ittiba itu anut sunnatihi tindak lampahe Kanjeng Nabi. Ini kalau sampaiake ribuan ya. Sunnah tindak lampahe Kanjeng Nabi. Wis apa wae sing ditindakno Kanjeng Nabi wonten ribuan. Nah diringkes wonten 3 yaiku suratun Nabi, bentuke Kanjeng Nabi berupa fisik ya. Jadi pripun Nabi itu potongan rambutnya itu Nabi itu mencegah potongan al-qaz'u. Al-qaz'u itu potongan sing sisa sisa. Niku jenenge al-qaz'u. Nanti Nabi menging. Wene sampeyan entek kene ngirit punjir je kaya apa itu pang tenan. Iso entek kunjunge dijeno. Niku al-qaz'u Kanjeng Nabi. Usulatun Nabi. Fisike Kanjeng Nabi. Nabi kumune selalu diketahui. Kanjeng
Nabi napa niki ringose iki kesunatan dipotong. Nah jenggot diingung didawakno. Amun diwale ringose didawakno jenggot dipotong. Iku lampahe wong Yahudi malah. Jadi ngoten ringose didawakno jenggot diketok. Itu surahe Kanjeng Nabi. Ketoki buku, ketoki apa boleh? Dulu ketek, ya. Dulu ketiak itu ya. Sunah. Terus dulu tengah. Mungkin sunatan dipotong. Malah wonten hitungane ku minimal maksimal 40 dina. 40 dina wis kesuwen dadi dipotong. Amun dipotong ya, sunah itu sunah Kanjeng Nabi. Siwakan Kanjeng Nabi setiap bagi sholat itu siwakan. Jadi macam bentuk surah fisik Kanjeng Nabi sunah kita kedah berusaha ittiba mengikuti. Nak ma'am Kanjeng Nabi ma'am nganggo tangan nganggo driji telu. Soale iki bantu romo. Ela mula kok driji telu ora tantek. Iki cendok boten apa nek sunah itu nganggo tangan maksudnya nek tangan ini wonten zat enzim ya. Diteliti ternyata kan tengah-tengah itu untuk enzim sing iso gawe kenapa niki mungkin makanan itu gampang dicerna oleh perut. Nganggo nomor loro siratuna Nabi tindak lampahe Kanjeng Nabi carane salat pripun, wudune pripun, hubungan karo istrine pripun Kanjeng Nabi bergaul istrine hubungan karo tanggane, hubungan karo manungsa sahabat-sahabat itu disebut siratun Nabi. Yang nomor ketiga sariratun Nabi. Hatine jerone hatine Kanjeng Nabi. Ikhlase khusyuke Kanjeng Nabi itu sunah-sunah itu wakah. Allah dawuh sinten Allah taala alim wa sinten Allah la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi la tarfa'u padha banterake sapa sira kabeh aswatakum ing pira-pira swara sira kabeh fawqa sautin nabi ing dalem sadure suwantene Kanjeng Nabi. Jadi cukup padha karo liyane. Nah, ning depane Kanjeng Nabi nek ngomong aja banter. Wa syubatu tawi cabang as-sadisata asyrata kang nomor 16 al-bukhlu iku medit dinil islami kelawan agama Islam. Maksudnya piye? Medit nggone masalah agama. Kayakuna kaya yen to ana al-qatlu apa dipateni wa yudkhulu lan den lebokake finari ing dalem neraka geni akabar luwih disenengi dari maring wong minat tuhuli tinimbang mlebu fil kufri ing dalem kekufuran. Medit maksudnya medit ning agama Islam itu aja didol murah. Agama aja didol murah. Tawani subsidi apa pendidikan gratis ning gereja tapi syaratnya tak kaya kan. Angger minggu santai tak moro ning gereja tak sawani 200.000 tak kaya sembako kok karo gereja. Tawani ngono ampun nggih. Ampun dijual murah malah ya ora
dol mati. Bahkan sampai nak dipateni antara bilang ke mati apa apa kufur, luwen apa uang apa milih mati daripada ngecolok agama. Kowe belum masuk Kristen apa tak lebokno ning geni iki. Iku kudune apa luweh milih dilebokno geni daripada kok ngecolok agama Islam. Waya rifa lan ento ngerti sapa annadina wa sak temene agama wong a'azzu luweh mulya alaihi ngatasi man min jami'i awladihi saking sekabehane pira-pira anak-anak Allah. Agama iki luwih mulya daripada anak-anak dhewe. Wa amwalihi lan pira-pira bandane wong. Jadi nek nilai Islam apa anakmu nilai agama nilai bodoh iki tak sita 2 miliar apa ke nilai agama itu artinya agama itu Ukiya jadi cerita ke anak Umar ibn Abdul Aziz saktemene Umar bin Abdul Aziz fi waqti khilafatihi ing dalem waktu jadi khilafai Umar bin Abdul Aziz. Iki khalifah sing adile sakore Umar bin Abdul Aziz sing ini termasuk pembaharu dalam Islam, mujaddid. Jadi Allah itu dalam setiap 100 tahun badhe munculake tiang-tiang sing memperbarui agama. Jadi 100 tahun itu agamane do melenceng-lenceng itu Allah ngutus seseorang. Dan ini termasuk Khalifah Umar bin Abdul Aziz banget adile. Bahkan saking banget adil ini tuh mempengaruhi kehidupan hewan. Jadi delok keadilan Umar bin Abdul Aziz, hewan-hewan itu melu terpengaruh. Terpengaruh dia macan itu gak gelem mangan hewan atau wedhus wong. Jadi untuk cicine wonten tiyang saleh. Lama-lama ini ada pasien itu melewati ono kegerombolan wedhus kira-kira dari sampingnya itu ono macan. Ya kok macane kok yo ora gelem mangan wedhus iku mau. Kok pojok ono macan yo. Wedhus kok santai-santai wae. Kuwi sing angon ditakoni lho, kan? Iki wedhus sinten? Wedhus kula nek angon iki lho. Lho, lene kok macane sapa? Lha iku macan kualas kono. Lah kok ora gelem mangan wedhus. Lho, sampeyan iki ngerti. Sejak Umar bin Abdul Aziz iki dadi khalifah. Nek nglampahi kekhalifahan sangat adil iku mempengaruhi hewan. Hewan-hewan do terpengaruh gak gelem dolim. Perkara wedi karo Umar bin Abdul Aziz. Wedhus dijar wae. Enak matine ngono yo lur panganan ning hutan kok. Jadi keadilane pemimpin itu bisa mempengaruhi pola hidup masyarakat bahkan hewan. Di Indonesia nak presidennya memang adil beneran, ya ngisor-ngisore ya do adil, apik tertib. Dhuwurane amburadul, ngisore padha wae tambah amburadul meneh. Lagi waktu jadi Khalifah Umar bin Abdul Aziz arsala utus sapa Umar bin Abdul Aziz jama'atan ing sekelompok wong ila Rom maring negara Romawi. Romawi
sana ke Italia barat lah cara. Li ajlil ghazwi krana arahe perang, sak perlu perang ya. Wan hajamu mongko keplayu sapa jamaah. Akhire waktu itu tentara Islam kalah jumlahe. Wa usira lan den tawan isruna sapa wong 20 syahsan apane wonge minhum saking jamaah. Lah waktu itu ditawan 20 orang wong muslim. Bareng ditawan wa amara lan perintah Kaisarur Rumi sapa Kaisar Rom rajane Romawi wahidan wong siji minhum saking jamaah ayat kula ing to mlebu sapa akad fitini ing dalem agamane Kaisar Rom kaya kudulan gelem nyembah sapa akad al-sonama ing berhala wa qala lan ngucap sapa Kaisar Rom inda khalta lamun mlebu sapa sira fitini ing dalem agamaku wasajad dalam sujud sapa sira lisonami maring berhala aj'alun yatiaki sapa ingsun ka ing sira amiron ing pimpinan ibal daden ing dalem negara adimaten kang gedhe wa utilan paring sapa ingsun ka ing sira al alam ing bendera wal khulla alam ing pira-pira perhiasan wal salam pira-pira gelas wal bukolan ing trompet identitas negara. Wa ilam tadkul lan lamun ora gelem lebu sapa sira fidini ing dalem agamaku aktulu mongko bakal mateni sapa ingsun ka ing sira wadrib lan bakal mukul sapa ingsun nuku ka ing gulu sira bisayfi kelawan pedang. Wong 20 mau sing ditawan teluk wong siji gorene terus diomong we tak kei pilihan we nak gelem mlebu agamaku Kaisar gelem nyembah berhala terus mlebu agamaku kowe gelem sujud ning berhala kowe tak bakal tak dadekno pimpinan ning sebuah negara sing tak dadekno bupati lah dadekno bupati tak kei gendera tak kei harta kei perhiasan tapi nek ora gelem masuk agamaku kowe tak mateni tak pedhotno gulune nganggo pedang. Pakola mongko jawab sapa akad la abiu ora adol sapa ingsun adina ing agama bidunya kelawan dun dikai iming-iming sing ngoten nggih penak kan ucuk-ucuk dadi gubernur ora usah pemilu dikai setentune sebakeh bondone jare jawabe aku ora adol agamaku mending kok pateni lah. Pak Amaro mongko perintah sapa Kaisar Rom bikotli kelawan mateni akad. Wa kutila mongko dipateni sapa akad fil maidani ing dalem alun-alun. Ana tak pateni nggone tengah alun-alun. Waduri balanten pukul menuku apa gulune akad bisayfi kelawan potong leher. Bareng dipotong pada mongko mubeng-mubeng rasu apa sirahe akad fil maidani ing dalem alun-alun pakana lan ana apa rasuhu yakrau iku maca apa rasu adil ayata ing ikilah. Bareng dipotong teblok sirahe niku mubeng ning alun-alun ning lapangan karo maca ayat iki sing aneh. Macane ya ayu Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Ya Tuhan nafsu eling-eling nyawa al nafsu al mutmainnah kang andeng
irji'i baliya sapa sira ila rabbiki maring pangeran ira radiyatan hale ridho mardiyatan hale den ridhoni padhuli monggo mlebu sapa sira bi ibadi ing dalem pira-pira kawula ingsun wadhuli lan mlebu sapa sira nafsi nafas jannati ing swarga ingsun berarti bahwa tiba mongko muring-muring kaisar Rom sapa kaisar Rom wateni malah mubeng malah maca Quran muring-muring akhirnya wa aku dalam ngambil sapa kaisar asane yang kedua gone sing nomor loro gorene disangkas diceluk sing ngono ana tiyang kali dosa nggih celuk meneh emosi bagola wallahu bis Ijin kula wonten acara tempati nyuwun izin mungkin dikajui Pak Haji Tampikan ya. Besok khusus besok. Bismillahirrahmanirrahim.